nondarun nipawan si wangi ana diwolahan lang jaga Balo jagat ngaturaken sugeng rawuh dumateng bapa danyang kula sembasung kula kunca lale-lale gandil pundhutek isa anak Prabu Puntadewa kula tapi dawasani sami kula aturi pinarak lenggah kanthi mardikaning penggali bapa sampun boten kirang sekitha tunggal menapa katembin menika paduka rawuh wonten bumi ngamarta semunipun wonten wigatos wonten dawuh menapa bapa pocok ngapati nyuwun tulung anak Prabu kula badhe nyuwun tulung kula badhe nyuwun tulung arep jaluk tulung Bimasena gojeng gajeng langite kelap-kelap katon dirikin sangi ngalis risang mame gandrung lajeng wonten menapa bapa Durna guruku napa Durna guruku Bimasena ya anak Prabu kula tripirsa ing ajeng manggir montering menanggilan yang asino, anak Prabu Duryudana menika nembe kemana rembugan. Bab perkawis pasopenan. Duryudana ngimpi negari ngasino keblabak. Bandir bandang, soya-soya saged ngerubuaken gapura negari ngasino. Rembug durung rampung wonten tamu ingkang dugi, utusan saking negari jong pareng ingkang nami, Patih Candra Maruta. Wigatosipun menika badhe nyuwun banawati. Jalaran menapa Ratu Gusripun Candra Maruta ingkang nami Prabu Liman Ngumbara menika salah setunggaling ratu awujudi maniku kepengin garwa kalian banawati. Ringkesing cerita dadi peperangan. Nanging pancen kasektene niku ngedapi-dapi sanget sebulane Candra Maruta dikandhani kelawan Candra Geni. Mata sipan limunan bisa mbrobole ngkerep. Sama ke bano ate di kawamari negari jong palapai. Banuwati tiga maring jong parang mabur mabur Banuwati nyuwun tulung anak Prabu Puntadewa Iwang Sukma mesti kaning bolo jagat Kakang Semar kepiye lae lae bregegeku gegugeg satulita melmel den saged boten saged dipun tulungi niki yang saged mitulungi namung Ndara Janaka Ndara Bimasena milane kanthi sono bebengesan monggo Ndara Janaka Ndara Bimasena jujuk wonten negari Jong Parang diakal-akal supados Ndara Ayu Banumati menika saged wangsul malih kaya ngono Kakang Semar nggih Dimas Arjuna dawuh pangandika Kaka Prabu Dimas Bimasena parep kakangku piye ditulungi para kruwa bablas nyujuk ana majani negara Jong Parang Yai Banuwati ditulungi gara kaya ngono aku manut
Mbah ninggih kados mekaten sedika ngestaken dawuh. Ayo kanang Pangeran Arjuna kelawan Bima Sena, tak enteni ana majaning bumi ngasina. Gelem ora gelem si Banowati diakal-akal supaya bali. Maka saiki ne. Swaminat Dian Surya Rasa Micin Mengop-mengop ning pun saking mokir Mertandani wis bangun desa dan setan maling ngobra. Ora pangling anak kulanang Candra Geni kelawan pati Candra Maruta. Munggah kono madyaning penanggilan negara Jong Parang sumunar sahyamu. Nalika semana kowe sakloron tautus jujuk kono madyaning bumi ngasina nemoni kelawan Duryudana. Kepiye kabare Banowati? Ora Banowati. Bade matur bapa Thank you.
ing sukma sinukamaya winakya ing asepi sinimpen teleng ing kalbu pambukaning marana. Saking liyan layang ingon kepiye Candra kene anak kula anak kepareng kula badhe mantun bapa pikanto berkah pengisuh paduka samangke kusumaning ayu Dewi Banuwati sampun kula bekta. Piye? Wis digawa sampun. Saiki ren dijatuh loyo negeri Jong Parang pelak. Janing Jatuloyo negara Jong Parang leres keganjangan ayo kaya ngapa aku wis suwe kepengin ban mondong kaya ngapa ayune si Banuwati tak temonane calon karo lagi yo. Oh,
Sekece wali kece santa cetan wali kobra Panwati. Panwati kue gelmo dadi bojoku yo. Daluk tepung aku ratu soko jong parang jenengan liman numboro. Ingkang nalika semana tosan kelawan anakku si Condro geni supaya mboyong kelawan sliramu. Gelemo dadi bojoku Panwati. Tepat kepengetan teman, kepengetan teman liman numboro. Apa kowe ora kulak pamarta adul pangurungan apa kepiye sing jenenge Panwati lakarepane Prabu Duryudana. Lho kok wani-waninya aku balik no mana kene aku balik no. Wah, balik no kepiye. Rino kelawan wengi sing tak enteni besok kapan tekamu nomadian pangkuan kuyo. Kaya wengi mpi niki kasunyatan Panwati aku tresno kuyo. Wal pelayu nang tirak tutup di Panwati. Wah. Mangongkong kan banileno tanpa kanon pucuk lole diganti putute kisan asuna jauh pangandika bapak nah anjuk maring prapas wilayah jong parang Jong Parang ya. Ono angin nang ini sapa? Loh. Apa denyang dunung anak Prabu Puladewa? Kaya tubu menangi tutup. Aswatama ora mangkat. Yai Janaka, dewa pangandika Kaka Prabu. Iki ning ndi? Prapas wilayah negari Jong Parang. Loh, kira kaya ngono negarane. Prabu sing arep bergonjak kelawan Yai Banowati. Banowati wis digawak kok. Loh, sampun dibekto Bapa Pendhita Duna. Inggih, sampun. Mulane kula nyuwun tulung kali Janaka. Anggerana Janaka tuli beres. Lah dalah.
Lho kok bisa-bisane tiba ning kene? Patop-patop. Lho kok malah kaya suarane panoati kae. Suarane Banuwati ya kricak bae kae. Janakane, janakane. Waleh pucuk, pucuk. Ora pisan ora pindho. Janaka Duryodana, Duryodana ratu Kolombo temen kaya kae. Wis ora sandadak ngomong sing maneka warna. Jajal dideleng dideleng. Akan lari gunung dikejar. Doyak melayu tinte ni mandek. Sing jingane jodoke ora keni keni. Ora keni keni. Bulan pinjol. Kakang go. Kumun kumun. Kumun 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 kumun. Ya Allah. Golet gon. Golet gon. Golet gon. Kangen apa orang jeli? Kangen apa orang? Kisori lu. Jun. Aturan kono apa anti taturna napa apa anti taturna. Kewajiban, kewajiban Jun. Prisik. Aku ditulungi Yai Janaka ana ratu ning wujude gajah jenengane Liman Ngumbara. Aku slamet po. Bulatun. Apa-apa. Marah kopel ini ngaco. Satrio bagus delengane kaya mustikane ing jagat kuwi sapa Janaka aranku di Banuwati Candra geni candra maruta rambunge Janaka kae. Thank you.
wacan kacerita nalika semana Raden Janaka mentang jemparing Kiai Harda Dedali lepas saka gendhiwane kebuat kaya kilat kesit kaya katit mratas dadane Candra geni kelawan Candra Maruta badar asli wujud Raden Candra geni dadi kursi gading Antisura pelenggane Duryudana Candra Maruta dadi dampar Antisura. Semana mentang jeparing Kyai Paso Pati pratas dadane Prabu Liman Ngumbara badar dadi wujud wujude luhur Gajah Uyo. Ing langit kelap katon lir kincang ing lisan mawe gandrung Kiai Semar mestine boten mangling lan kula lai luhur Gajah Uyo luhure negara Ngastina. Loko panjenengan membo-membo dadi ratu sing arep bergonjak kelawan Ndara Ayu Banowati duweni pangangkah kados pundi luhur Gajah Uyo Kyai Semar
Goro kualeh menopo. Kulo niku kebrebeken saka pokal gawene Prabu Duryudana. Sing duweni watak adigang, adigung, adiguna ngendel-ngendelake dupeh duweni panguwasa banjur tumindak culik Wangkara Murka. Milanipun kula membo-membo kados mekaten sifat derma kula mung nodi kelawan si Duryudana ngelingno kelawan Duryudana. Supaya dadi ratu aja semengah sesongaran. Nyatane kula todi ingkang kados mekaten kemawon sampun kami gilan si Duryudana. Dadi niki critane luhur ngastine ngelingna karo Duryudana. Ndara Baladewa, Kakang Semar, panjenengan sampun mireng piyambak. Niki kedadeane luhur niki. Mulane putih. Ngesukan ngerti ngomane kudu wis siap saloko. Masa dampar celurit niki kepripun? Dadi gel kaya ngono ki mau. Yayi Duryudana. Sing tumindak sulika supaya aja nganti tumindak sulika. Jenengan sing ngelingake, nggih. Ngote kelingake. Rampung paripurna kembul ning kotak kelingake. Nyon pamit kakang. Yayi Duryudana, andon ketemu. Polae Janaka ki mesti polae Janaka. Warna-warna beda tekan parikan sing kaya kaya tirambungi Sultayo. Pendopo korek-korek nasi Thank you.
Bima Sena. Pare kakangku, kanthi lakon Arjuna kawedar niki sing apik digo, sing ala aja digo, slamet sinanggap, slamet sing ditanggap, slamet bakul sak penontone sak rombongane Allahumma. Bareng-bareng tetunggu mugi-mugi slamet sekabiyane.